Ini kira-kira wialah ngomong aku say. Oh iya. Ini segini ya. Ngerti harus aku. Ayo. Itu orang-orang pandang bulu itu. Apa? Pandang-pandang bulu itu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh. Mungkin aku tahu. Ya semuanya usah maju, tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yuk kok. Wong lu rapi kok tinggu. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ulung dari nama ya toh. Ngurungin dari nama ya. Ya semuanya dari dua ini gini rasa perang. Nandang. Jiker aku ditinggal dhewe. Enten apa Gus sing kula antosi Didi Kurawa. Sing kula enteni sanes Prasanta Kurawa. Ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal. Nilar Praja Ngamarta. Betul nun. Blokosuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang ngendi lenggahing para Pandhawa. Mulane kowe takon karo bapa Penemban Durna, aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Lajengkanipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Yo, pancen ora priso. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti yo Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki pigatosipun? Aku dijawi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sing kalebuke pakunjaran. Gede, gede ku tak pateni Petro. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Dosang regnaning bawono. Oh, bela jan. Orang ngerti sangkan marane lah kok malah Petro tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasane dadak kowe bongo, rasane dadak kowe selak. Ulungno tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pangunjaran. Mas. Nek pancen sampeyan arep jematine karo Petro monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang patene kula manut, wani harus Surtayu. Sing tak wedeni apa? Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi harus sampean. Pecah jadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro. Minggir, Kong. Yo.
Mbak jebol jatah kowe to. Mang mriki. Petruk ngobrak-abrik para soto Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewangi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mek Kartomarma. Karto ndelosor aku, Mas. Woi, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggaw tak ayoni. Kene merganing patimu sing olino braping lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki larwi wis kok kabar. Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mo karo Gong. Hei, Gong.
ngantel jasmine. Ora kok. Ku ngopo ya, kok matane abang pusing temen. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak bagi kok aku ora ombe. Dilalen to ni. Waduh. Wis payah kowe. Kok kan itu? Ayo sukan leren ngono. Wong arep perangko dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Aji kok ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asu mau lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndas asik tenan. Oi, sapa-sapa kok? Asu mah. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Ada data beri barang ping arep perang karo Marwo ndak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Menjadi ya, Dre. Heeh. Ana kira-kira wae ana ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sono. Ah iya. Wis ora pandang. Ora pandang bulu itu apa? Pandang-pandang bulu itu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh. Mumetan aku lho. Ya wis mundur asa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora lek dadi nak mana to? Ngono ae dadi nak mana. Ya wis ngono ae dadi wae ning kene nak sa perang. Nandang. Wah. Jika aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning panggone sinden-sinden. Terus sampe nake dhewe ora. Arep ngusek-ngusek ning kene. Ben ora mpengno. Ya ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Ati-ati ya, Truk. Ya. Kula man. Petro sepriko sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempengi mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Pono kawan. Nyatane kawon diun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedaku ki anomong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsu Kartomarmo nggih. Tandange ngawur. Wah, Gus. Sajane kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok iso rusuh-rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit-jengklit barang sak penake dhewe. Iye, ladalah sapa sing urung maju iki sing arep maju. Swatama, wonten dawuh. Maju le. Ri, nistaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu mateni ya kena. Iye. Gagi,
Arboke menang karo Karto Maro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Untuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesen. Petruk kowe diantemi kok meneng wae melirik matamu. Kowe menung sapa kowe? Kowe panjenengan opo? Lah kok kowe meneng wae. Ayo gage. Ayo Walesen. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu melirik. Kohem. Anggemmu aku ki anak pendito, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggemmu opo? Ayo, kowe mana suaraku? Mana suaraku? Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong ngarep. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantuk kok malah hahihe hahihe. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ya ngono. Aku ki anak pendito. Lah kok dadi koyo diantem kok ngahi he. Duprok, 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 das mantos. Kok iki ana wae malah ngahi he. Wis lho. Kowe iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Sik kula sakit, Man. Karara kenapa? Mana kula sakit. Petro kula jotosi. Lah iya, aku ya perlu. Nggih, Man. Petro kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula kan males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki lho, duprok duprok duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anak kengger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk iki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk iki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngecenek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crometan. Kula niki anak pendito, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono pati lak jotos sinten. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu ibu jute jarak ngomong ke? Itu ngomong ya mula kue sikilmu duwe tracak kaya ngono rambutmu kaya suri merga kue padutan karo jarak aja kuatir ke dilongkas ono bupati kap kue melura bupati kap nopo lho balapan jarak. Kowe ra ya iso mlayu ta, Kang? Paman lu untu tak ajar ta. Loro atiku. Monggo kancuromo niku crito kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok.
Aku ya ra ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Nomor ini ku dereng ngenten wong lho. Ya nah. Ning meng bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dinona ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo lumi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan iku wong tuwa apa bocah? Sampeyan iku wong tuwa apa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoman iku bocah ora ngerti ora ndulung omah durung-durungke. Ngerti sotoman iku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bungah nek kula isin? Iya. Oh, entek entek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petro kancang balang. Kowe aja ngino aku. Aja ngecek karo sotomo. Ayo. Begawan Durna tanding ngono legane atiku. Oh, kok iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petro kancang balang. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu antos sing balung mlete kulit. Yen perlu kowe nggo pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk rekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tolong rumah wong mumet sirahe kok yen dadak melu ngecer. Oh, pangan penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, Gugu karepe dhewe. Iya. Coprak. Coprak. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundha Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tuprok, tuprok, tuprok. Dobrak, dobrak. Dobrak, dobrak, dobrak. Eh, siam ini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ging gumun karo Petro ki, biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Pramban Durna. Yeah. Oh, pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Gose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok iruke kok manuk bedet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora bedet iruke. Ini ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dempule atas ora. Lha Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Berat. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampeyan, nek merana ngece kula. Meneng mawon, Kang. Nggih, nggih. Diem, nggih.
Anggrek sing ngecrita ten diangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Kandang ana bathet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntun. Ora gelem muntur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Saya tak raup saya di batin. Tak ketuntut terus orang. Nek sampean boten raup, kula percaya. Malah makin sampean ming munamuni beda terus. Mergo sampean itu gampang ngiling-ngiling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi, nek boten sampean mungkin boten dadosaken pirut ing megar. Iki iso bebayani. Mergo nek sampean maju ora beto kiai pirut. Aku gak iya-iya ta iki. Ora raup. Sik ta lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ameng raup e kok genah sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune bathet banget. Lah. Sampean madiri kok mengki ndak ketularan oleh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhek panas wae jajarat. Petro ketiban Kyai Cunda Manik ora jeblok ketemu jeblok. Durung kok ngamuk tenan. Gowo Cundo Manik. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, muleh ayo. Mati tenan, le. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bolo. Gawe geger negara Ngestra, kowe menungso apa kawan? Glendeng ning kula. Kelungkung. Iku ngopo to, Mas? Rono mari-mari. Adus kono. Wis gebyure ndas kowe, Petro. Sapa itu? Dursa sana? Uduh! Sinuwun Mandura itu. Hah? Sinuwun Mandura. Wah! Mati! Eh, gong-gong. Sinuwun Mandura, ini Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem itu nunggu kartu marma. Wah, selip kupingnya lah. Sinuwun Mandura itu? Hmm-hmm. Mati ya, Wak Dewi. Hah? Mati. Kok bisa? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda Manik kene Nenggala. Waduh. Piye to? Ai sembuh. Pasrah wae. Ngopo iki gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak iki. Sedih ta, Tru? Heeh. Iki go ngiringa dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang. Aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambe nek mujur. Lambemu ra Petro, Nun. Sekondi kuwi. Sing Ngestina. Lho, ngopo Ngestina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetok nesu iki. Heeh. Tu pandasmu kowe. Anggrono sedih ana ning ana-ana. Tulung sawang. Utu kuwi. Pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane wis rampung tak. Tak pentas iki ya, Tru. Iya, iya. Ngopo sing Ngestina? Ditutur Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe nang Ngestina kok apa?
Penjenengan boten pirsa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nopo sing ana Gro Gustina? Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lelungu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus ditutur Dura Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Eh nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kali Begawan Durna. Wah, panas maning cacaran sinten bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Betra Kandhang Bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe. Wong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gedhak. Wah, ngilangi dramatik kowe tenan. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Penjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wah, lah ngempatke karo lafal e. Ora ngerti karo kalimat e kemarin. Nggih. Lah terus pripun? Minggir wae to. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Hah. Mriko anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliko Kiai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampeyan nggawa pusaka? Anu nampa mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangil kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku arep piye? Mesti arep ditamaki wong. Iya, mesti arep ditamaki wong. Nek ngoten kuwi arep namake Nenggala ki ning diadane menungsa. Lho, sinten sampeyan? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kian gunung. Itu piye? Mboten, mboten. Mboten, mboten sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwrangkake, maksud kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, wis mangkonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nur, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajeng mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Baladewa niku gedhene sing ngene iki tau tate dipong karo Petruk. Baladewa niku iso tak dilatu mergo ana labuhane Petruk. Wala dia iso mung tiawi bawa Cakrawati bau dodom niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep sikara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, bola dewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petruk niku ya gedhe labuhe itu Prabu Dari Ngamandura. Petruk menika ya gedhe labuhane itu Prabu Paduka anak Prabu Baladewa. Mira sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro mengajeng mateni lampu ngarep omahe Petro. Lah kok dadak kanca ndomane? Yen namung kagem ngiri godho nang Petro kemawon. Anu mbiyen arep dicoba tenan yo Petro. Sing ngopo iki?
tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Nur. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe suluh Baladewa. Kula teng negara Mesir gawe kagol ati kula. Kula sowan adatos kono karo Mandura teng negara Mesir gawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng nang gawe kagol. Menawa kira-kira bukan turunan maning karo Baladewa. Langsung kan, langsung.